Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diberitahukan kepada seluruh warga Surabaya. Iki lho rek, oma ready unit klasik modern. Iki regane murah rek ya. Ukurane 5 kali 12, regane cuma 275 ya. Wis include pager karo kanopine. Wis ae gak suwe-suwe rek ya, kok biasae nang kene oleh pager loster ngene iki ya. Nah, terus lek masalah karpot nang kene ombo rek ya, mobil sembarang iso mlebu. Kayak Innova, Bismini, Bismillah, Masya Allah masuk kabeh. Bahasa tampak depan wis kayak ngene iki rek yo, ala-ala keraton yo, keraton Majapahit. Foto abang karo ono lampu hiase, nang kene tengah-tengah ono cendela sakura yo. Iku nang kono ono lampu hiase. Lah terus nang kene iki rek yo, ono taman, wis pengen aturan dhewe iki kena gawe taman, kena ruang tamu outdoor yo iso rek yo. Enak, engko gawe karek masang kanopine tok dadi ruang tamu outdoor. Cara ngono sampean lek duwe tamu, gak usah digawa mlebu menjero ben kekayaanmu gak direni tanggane yo. Lah, terus nang kene iki ono pilar sing gawe estetik ya. Engko nang kene ono lampu hias rek yo. Nah, ayo Cak langsung Cak. Assalamualaikum. Loh, pintune kuku taruh. Lah, iki ruang tamu atau ruang keluarga rek yo. Kau wede rek yo, kena ge nyeluk wong RT rong RT sik mod. Plafone delon Cak. PVC yo, lampu kristal. Pencahayaane ready yo. Wis langsung nang kene Cak. Nah, iki kamar pertama kena gawe iki kiwir ngono iku. Ojo lali iku sampean karekno kono gorden etek yo. Nggone AC ready. Kamare ono loro jejer. Iki kamar pertamae yo. Iki kamar keduae lali sorry rek. Kamar keduae wis gede rek yo, ono cendela sisan yo. Nah, terus nang kene iki ono kamar mandi sing super gede, kena gados wong 35. Wis tak keramik full yo ala hotel bintang 5, klosete nggih, kloset duduk. Engko sampean kareno kono drometo rek yo. Wis. Terus nang kene iki ono dapur. Dapure wapi rek yo ngetel. Kene nggone kompor, magicom, wastafel lho. Wastafel boys rek yo. Tuh, delon. Boys. Nek sampean pengen tendangan keranjang kuning rek. Lah, terus nang kene iki ono area laundry room, home service. Nek jare area cuci jemur, kono wis tak kran, terus tak pembuangan. Nang ndukur iku fiber rek yo. Wis langsung digas rek yo. Omah iki unit ready siap pindahan. Iki lokasine ndek tepatnya ndek Desa Sidojangkung, menganti Gresik, Jawa Timur, Indonesia, mepet karo perumahan mepet karo pasar sore Hulaan. Iki ukurannya 5 kali rolas, regane 275. Isok kredit Cak, aku tak bantu saat survei lokasi. Wis ngono yo, info teko aku dhewe iki nek sampean minat utawa pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.